gelar sepapan arso bodol mijil saka ing panti busana. Kembar warnane kembar, busanane kembar, dedek piyadeke ya kembar ayu. Ananging kono pangudi olah kanuragan. Kalamanta tumuju kono ing madyaning palagan kinaryo njaga katentreman aja nganti ana telik sandipaya aja nganti ana dom sumuruping banyu. Yeah.
Sampai bawah.
Jangan tiap-tiap jom sumur